Tak terus neneh ceritaku cah yo. Dadi kan Mbak Sari wis bar ngobrol karo mbah-mbah kuwi mang duwe niat balik ning mobil mergo anake Mbak Sari sing cilik kuwi kan sik ning mobil sik turu. Wedine lek anake sing cilik kuwi engko moro-moro tangi terus ning mobil gek enek wong kan biasane wedi gek nangis. Akhirnya Mbak Sari pun ya wis balik ning mobil. Pas Mbak Sari mlaku diindek lah karo bakul jagung godhog kuwi mang. Ditakoni lah Mbak Sari. Lho Mbak sampean ning kono ngomong mbek sapa? Karo mbah-mbah ku lho Mas. Pas Mbak Sari ngomong karo mbah-mbah kuwi, mbah memang wis gak enek ning kono wisan. Bakul jagung godhog kuwi mang, kuwi ngomong ning Mbak Sari. Samani tak sawang ket mang ning kono ngomong dhewe, Mbak. Tak kira sampean ku ya apa teleponan apa nyapa, pokoke sakroku sampean ngomong dhewe. Aku penasaran dan aku memang tak jarne sik engko nek sampean ngalih rene, engko aku bakal nekoni sampean, niatku memang ngono. Terus Mbak Sari pun yo ngeyel, "Oh gak kok Mas, aku gak ngomong dhewe, ning kono meng enek mbah-mbah. Aku tuku jagung ki mung rada akeh, saloke tak kene mbah kuwi mang. Lah kuwi nang sebelahe nggon lungguhan kono kuwi enek dalan cilik, paling bae mlaku liwat kono ngalih liwat kono." Bakul jagung mung yo ngengkel, "Enggak kok Mbak, sampean dhewe kok, pokoke ning kono meng sakroku." Mbak Sari gak mau ambil pusing, terus Mbak Sari ya wis, "Walah iya Mas, wis aku tak ning mobilku dhisik marani anakku." Morolah Mbak Sari balik ning mobil, mlebu ning mobil marani anake. Mergo Mbak Sari kuwi meng gak salat, kunci mobil kan digawa Mbak Sari. Mergo sing salat kan mek gur suamine mbek anak pertamane. Mbak Sari mlebu ning mobil, suami dan anak pertamanya selesai salat, mereka pun melanjutkan perjalanan sambil menikmati cemilan jagung rebus dan kacang rebus. Ben gak bosen ning perjalanan kuwi meng Mbak Sari cerita lah ning gone suamine. Mbak Sari ki nyeluk suamine kan ayah nggih bahasane putra-putrane to. Kuwi ngomong ning suamine, "Ya, aku mang lho ning kono tumbas jagung rebus iki arep kacang iki meng lho karo bakule Mase ke mang." Lah ning kono kuwi enek mbah-mbah kuwi mang nyeluk aku, terus mbah meng tak sawangi jane ya rada aneh. Cuma pikirku ya sudahlah, mungkin memang orangnya dengan kondisi yang seperti itu. Akhirnya aku yang ngobrol, tapi aneh pertama kuwi mbahe kok ngerti jenengku, terus aneh sing kedua ketiga sing kaya ceritaku mang diceritakne kabeh ning bojone. Mbak Sari pun yo cerita lek karo mbah kuwi mung dhewe gak oleh terusne perjalanan rono lho ya. Terus masih bakul jagung memang ya ngomong, jarine aku ning kono ki ngomong dhewe, gak enek kancane ngomong kok ngomong-ngomong dhewe. Aku yo mau ambil pusing ya wis lah wong ya adik sik turu, adik ki anak keduane Mbak Sari. Adik sik turu ya wis aku balik ning mobil ae wis daripada engkel-engkelan wong padha mungkin padha-padha gak bener ya, gak bener dalam arti bakul kuwi mengeruh kok Mbak Sari ngomong dhewe, Mbak Sari merasa dia ngomong dengan seseorang. Terus bojone pun juga ambil pusing. Ya sudahlah bene wis, sing penting dhewe saiki wis ning dalan perjalanan rono jenenge wong ngelingne kan. Cuma ya memang aneh sih, mbah kuwi meng lho sapa kok iso ngerti jenengmu. Lah yo jane aku yo aneh tapi ya sudahlah wong yo ngerti yo bene wong yo mek gur ngomong ya dhewe dan memberitahu secara baik-baik. Ya sudah lanjut ya perjalanan ini. Lanjutlah Mbak Sari ning perjalanan kuwi mang. Begitu lanjut perjalanan kan yo ning dalan kuwi karo makem cemilane kuwi mang kan. Terus Mbak Sari kuwi duduk di depan di samping sopire suamine kuwi mang. Kuwi Mbak Sari iki pas makem jagunge kuwi moro-moro nyenggol-nyenggol bojone. Loh Mas, kae lho Mas, mbah-mbah sing tak maksud. Kok moro-moro wis ngadeg ning kono kok cepet men ya lek mlaku. Pas diomongi ngono kuwi mang bojone ki noleh nang sebelah kiri, kuwi ndelok lho, endi to gak enek sapa-sapa kok ndek kono mbah-mbah ndi. Aja nglindur, aja ngawur. Iki dhewe lewat kene lagi pertama lho goleki warung kuwi malah enek apa-apa kok malahan bojone wis ngiling-ngiling ngono tapi Mbak Sari enggak lah kuwi lho Mas ngadeg ning kono kuwi. Wis gak usah dibahas, aku sik nyetir daripada gak konsen. Oh ya wis lah, mungkin memang Mbak Sari mikire mbah-mbah memang ya wis mlaku dhisik, memang rada suwi mlakune. Maksudnya Mbak Sari nunggu bojone ning mobil ku memang setelah salat maghrib memang rada suwi, akhirnya mbake mlaku dhisik, mlakune cepet, mbake wis teko kono. Ya pokoke pikirane tetep positif lah Mbak Sari kuwi mang. Dan memang kayak sing tak critakne Mbak Sari ki orangnya skeptis tentang hal-hal gaib ngono kuwi. Lanjut cerita, mereka kan goleki warung kuwi mengan pertama rono kan ya gak ngerti to nggone ndi. Kuwi Mbak Sari kuwi nyeritakne pada waktu dia mencari warung tersebut, kuwi kan ya rada blusak-blusuk to kuwi an golekine warung kuwi mang. Rada blusak-blusuk goleki warung kuwi mang dan Mbak Sari kuwi gak nge-map
pada waktu itu dia kok gak kepikiran nge-map, aku juga gak ngerti. Pokok dia nyeritanya dia memang gak nge-map, mek gur dihancur-hancuri karo koncone Mbak Ratna. Engko arahe liwat kene engko ning kono tak kok wong-wong ae engko mesti roh kok wong-wong ning kono warunge anyar viral tapi terkenal. Terus akhirnya ya dituruti lah kuwi meng mandek ketika wong diarani rono ya lumayan jauh dari jalan raya warunge kuwi mang. Terus Mbak Sari kuwi pada suatu ketika kuwi iki mandek takok ning wong, enek wong lungguh lek ning kene iki lek ngarani bu. Bu iki bahasa Indonesiane apa ya? Pokok bu ngono lho cah. Enek wong lungguh ning bu, wong lanang posture ya gede dhuwur, diperkirakan umure sik 40-45 tahun. Mbak Sari tekok lah ning wong kuwi mang. Pak kula nuwun sewu badhe tanglet, kula badhe arah teng warung niki dalane pundi nggih? Diomongi, oh dalane mriki Mbak niki lurus mengke 100 meter belok kiri, perempatan kedua jenengan belok kanan. Tapi lek ngaten niki nggih bibar belok kiri niku rada peteng dalane mergo nang ngono kuwi sawah-sawah. Oh nggih Pak, matur suwun. Mbak Sari pun mlebu mobil, budal neh nang nggonane perjalanan kuwi meneruskan perjalanan. Mbak Sari kuwi pas nang mobil angen-angen wong sing tak tekoni kuwi meng aku koyo kenal ya, koyo familiar wajahe kuwi meng sapa. Padahal nang gone tekok memang dalan ya sik dalan rame walaupun bukan jalan raya ya. Koyo familiar yo, sapa ya dieling-elinge Mbak Sari. Sampai akhirnya ternyata Mbak Sari kelingan wajahe wong kuwi meng mirip karo wajahe mbah-mbah sing ketemu nang masjid. Cuma sing wong iki dalam versi mudane. Lek mbah-mbah nang masjid mengan wis ketok sepuh di atas umur 60-an lah. Tapi Mbak Sari pada waktu itu nggak mau cerita neng bojone, wong bojone yo sik nyetir dan Mbak Sari berpikir positif, alah yo mergo aku baruh mbah-mbah emang. Jadi aku nyawang wong sing lagi kenal paling malih wajahe mirip goro-goro kepikiran ya sudahlah lanjut perjalanan. Terus lurus belok kiri perempatan kedua belok kanan bar belok kiri kuwi memang dalan iki rada sepi. Memang dalan iki kuwi kiri kanan iki ya enek kebonan tebu, jagung, sawah dan sak piturute ngono kuwi. Begitu Mbak Sari melanjutkan perjalanan setelah belok kiri, kuwi goleki perempatan pertama iku gak temu-temu nang ndi iki perempatane kok adoh men. Ya mungkin memang jaraknya jauh lah, tetap berpikir positif. Mbak Sari kuwi mlaku terus goleki perempatan pertama. Mbak Sari kuwi nang kiri jalan nyawang maneh mbah-mbah sing ketemu Mbak Sari ning nggonane masjid kuwi mang pas Mbak Sari karo bojone salat maghrib. Untuk mempermudah cerita, Mbah Kong kuwi meng tak jenenge Mbah Sukma ngene cah ya. Dadi Mbak Sari ki meng moro-moro ning kiri jalan roh neh nek Mbah Sukma kuwi mang. Tapi Mbak Sari iki wis ngerti, wah iki tenan kaya iki kudu menungso iki sing tak temoni mbah-mbah iki. Mbak Sari gak mau ngomong ning suamine mergo suamine sik konsen nyetir dan ning kono kuwi nggone rada peteng. Delalae kok ya mek gur Mbak Sari tok sing liwat ning kono. Akhire untuk tidak merusak suasana, Mbak Sari pun yo meneng ae disimpen dhewe lah kuwi mang. Halo cah, iki aku arep nerusne ceritaku maneh mengenai Mbak Sari. Ini kan tak ceritane Mbak Sari kuwi kan wis melewati perempatan pertama dan Mbak Sari kan harus menemukan perempatan kedua baru belok kanan untuk menuju ning nggonane warung sing viral kuwi mang. Pas Mbak Sari wis menemukan perempatan pertama, Mbak Sari yo melewati perempatan itu dengan biasa saja, tidak ada keanehan apapun. Tapi setelah melewati perempatan pertama kuwi mang, Mbak Sari ki semakin lama ki ya semakin berpikir lek wah iki koyoke memang enek sing gak beres sih. Soalnya Mbak Sari ya wis mulai angen-angen dari awal budal mang nang masjid ketemu Mbah Sukma, nang dalan ketemune karo Mbah Sukma, sampai beberapa kali ketemu karo mbah-mbah kuwi mang. Akhirnya Mbak Sari pun melanjutkan perjalanan, tapi Mbak Sari itu hanya memendam pemikiran itu untuk dirinya sendiri, gak diomong nih nang bojone. Terus perjalanan dilanjut nih sampai bertemulah Mbak Sari di perempatan kedua. Pas Mbak Sari wis bertemu di perempatan kedua, Mbak Sari ning kono kuwi ndelok nang pinggir dalan ki enek wong lanang ngadeg. Dalam pemikirane Mbak Sari, jangan-jangan iki yo Mbah Sukma maneh. Lah, semakin dekat ternyata bener. Ning kono kuwi ning kiri jalan enek Mbah Sukma ngadeg. Terus Mbah Sukma ning kono ki hanya menggelengkan kepala seolah-olah mengatakan lek ojo kok terus nih perjalananmu. Cuma begitu ketemu perempatan kedua iki mang, bojone Mbak Sari iki yo ngomong, wah ya wis iki alhamdulillah ketemu perempatan kedua iki Dik. Iki mari ngene belok kanan terus awak dhewe teko ning nggonane warung viral kuwi mang. Begitu belok kanan teko perempatan kedua kuwi mang,
bojone Mbak Sari iki ya merasa aneh. Lah iki dalanane kok sempit ngene ya, koyoke cukup satu mobil tok. Iki lek simpangan piye? Bener gak sih dalane kene? Wong jarine warunge viral tapi kok dalane sempit koyo ngene iki. Gak enek penerangan jalan pisan. Terus Mbak Sari yo ngomong ning bojone, "Yo gak apa-apa Mas, panggah mlaku ae yo sapa ngerti nek ngarep ana padang dalane ombo." Wis maju terus ae dhisik. Akhire ngomong yo maju terus. Tapi kan pada waktu Mbak Sari tekok neng wong kan gak diomongi berapa atau jaraknya antara perempatan kedua neng warung kuwi mang. Semakin maju terus ki yo kok gak teko-teko ya iki ning gonane warunge. Apa yo memang adoh jarake teko kene gek poteng koyo ngene. Bojone pun yo wis mulai panik ya, tapi yo wis sudahlah wis kurang saithik mosok puter balik. Ya akhirnya diterusne maneh sampai bener. Neng gonane kanan jalan kuwi enek koyo pelataran ombo, ning kono kuwi koyo enek omah joglo ngono kuwi dan di sawang kon jaba kuwi ketoke ya omah joglo tapi desainnya rumah joglo cuma ning kono koyo memang bener warung ngono kuwi. Wah, lah iki warunge sing lagi viral ketemu lah iki warunge saiki. Akhirnya Mbak Sari mbek bojone memasukkan mobil ning gonane pelataran sing ombo kuwi mang karepe iki ya parkir ndek kono. Cuma pas pada waktu itu kuwi ya wis aneh banget sih menurut Mbak Sari. Iki warung viral tapi kok yo gak enek wong sing mara kok mek gur mobil dhewe tok ya Mas ya. Ngomong ngono lah Mbak Sari ndek bojone. Bojone pun jane ya merasa aneh ya iya sih. Iki lho malam Minggu gek lagi viral lho warung iki. Mosok ya dhewe tok gak enek kendaraan blas ning kene ya an. Terus Mbak Sari pun yo berpikir apa paling awak dhewe iki rene kecepetan warunge durung buka apa piye. Nah, moro-moro bojone Mbak Sari ngomong ini, "Wis ngene wae, ade medun sik. Engko lek wis medun jajal kok bener iki apa duduk. Lek kleru duduk iki, ya ade balik ae goleki sing bener sing ndi panggone." Ya wis akhire Mbak Sari pun mbek bojone medun. Dek mangkan tak critakne lek anake Mbak Sari kuwi dua dan anak keduane Mbak Sari wan tidur di mobil. Selama perjalanan itu anak keduanya ini tetap tidur di mobil dan ternyata anak pertama nih Mbak Sari sing cewek iku pun didelok Mbak Sari ya ternyata tidur di mobil. Wah, cah loro turu kabeh iki layak kan nek mang gak enek suarane. Mbake barang kok ya meneng ae gak enek suarane ternyata ya turu ya an. Ya wis medun sik wong loro, engko lek memang bener iki ya engko mbuh anake digugah apa piye dijak maem ndek kono. Lek gak digugah ya engko dibungkusne ben dimaem ning dalan apa lek wis teko omah. Engko kan anak dhewe yo bungkus ning wong-wong ndek rumah kan ya an. Akhire Mbak Sari dan suaminya turun, masuklah ning gonane warung kono. Dan inilah puncak kemistikan itu terjadi. Aku sampai geragapan ngomong niki, wah iki ngeri tenan sih lek menurutku. Pas ning jero warung kuwi apa sing dirasakne Mbak Sari mbek bojone iku bener-bener ngeri sih lek menurutku. Puncak-puncak mistike terjadi di dalam warung ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye cah kabare? Sehat kabeh cah yo. Iki aku arep nerusne neh ceritaku tapi saurunge sepurane sing akeh lek umpama akeh swara kebisingan kon jaba sing mlebu ning gonane video iki. Dadi ceritane Mbak Sari karo bojone kan wis teko ning gonane warung kono kuwi mang. Terus Mbak Sari karo bojone kan mlebu ning warung kuwi mang, tapi begitu Mbak Sari mlebu ning warung kuwi mang, Mbak Sari wis rumangsa warung iki rada aneh. Karena warung sing disawang Mbak Sari iki kan warunge teko omah joglo ngono kae to, model-modelane warunge. Terus enek pintu ning tengah warung, Mbak Sari karo bojone mlebu. Begitu mlebu ning warung iki ternyata sepi, gak enek wong sama sekali. Mungkin nek dhewe lek mara ning gonane warung ngono kuwi kan ngerti ya iso bedakne antara warung iki buka tapi mungkin pegawene sik ning dapur sik repot utawa piye ngono kuwi kan. Lah iki enggak, Mbak Sari mlebu rene iki sepi. Waduh, dalam pemikirane Mbak Sari, iki berarti lagi tutup. Wong warung viral malam Minggu kok sepi. Oh iya, Den, mungkin iki sekarang lagi tutup. Bojone pun yo dijak omong Mbak Sari. Walah ya ternyata tutup ya. Wis ayo mulai ae wis. Bojone ya wis ayo mulai ae tutup tibakno warunge. Wis kapan-kapan ae rene maneh. Saat mereka berdua balik kanan, arepe melangkah pulang. Ternyata neng burine mereka berdua iki enek mbah-mbah, seorang nenek-nenek nggawe klambi ndurane iki kebaya bermotif bunga-bunga dan bawahannya kebaya. Bukan kebaya sih, bawahannya kaya kain jarik bermotif
bermotif dan berwarna coklat ngono lho cah. Terus mbah iki menggawa wakul sing terbuat dari anyaman bambu. Mungkin jenengan kabeh engko iso browsing wakul sing terbuat dari anyaman bambu iki sing piye. Nah, terus Mbak Sari iki mang karo bojone kan kaget lho, enek mbah-mbah ndek ngono. Mbak Sari nyawang bojone nyawang Mbak Sari karo njawil Mbak Sari. Karepe iki ngode Mbak Sari ben Mbak Sari nakoni mbah-mbah kuwi mang. Akhirnya Mbak Sari pun ya dengan rasa takut kuwi meng ya marani mbah-mbah kuwi ngejak ngomong. Nyapa Mbak Sari kok merasa takut? Karena pada waktu Mbak Sari nyawang mbah kuwi, biasanya mbah-mbah ngono kuwi kan lek guyu, lek senyum kan disawang ketok adem ngono ya. Tapi iki enggak. Begitu Mbak Sari balik kanan nyawang mbah ngono kuwi meng, mbah iki guyu, mesem ngono kuwi tersenyum. Tapi dengan senyum yang dilihat Mbak Sari itu ya lumayan mengerikan. Akhirnya Mbak Sari pun wis dijawil bojone kuwi, Mbak Sari iki yo maju marani mbah iku ngejak ngomong mbah-mbah kuwi mang. Mbak Sari pun mulai mendekati mbah kuwi mang, terus karepe Mbak Sari iki yo ngejak ngomong tekok ning ngene mbah kuwi. Mbah ngapunten niki kula kalih bojo kula badhe tumbas maem teng warung mriki tapi kok ternyata warungnya tutup. Niki napa leres warung X sing nembe viral niku. Terus mbah iki guyu mesem terus jawab, "Nggih, leres. Niki mboten tutup kok, Mbak. Monggo pinarak. Kula sing bakulan teng mriki." Mbah ngomong ngono ning Mbak Sari. Begitu Mbah ngomong ngono, Mbak Sari kan yo sedikit kaget. Loh, gak tutup. Lah wong aku meng lho mlebu rene lho gak enek apa-apa. Kan beda banget ya warung sing buka tapi pegawene apa sing nunggu warung kuwi mung sik nang ndi ngono misale. Karo warung sing bener-bener tutup kan ketok ya. Mbak Sari kaget, lah wong aku rene mung lho gak enek apa-apa kok Mbah iki ngomong lek buka warunge. Begitu Mbak Sari noleh nang nggonane warung kono kuwi mang. Ternyata warung kono kuwi mengki lampune nyalane iki ora cuma saiki, nyala beberapa dan enek 2 orang lagi ya seakan-akan mereka itu adalah pegawai ini ning kono kuwi mang. Keanehan pertama kuwi dan keanehan kedua, wong loro sing dikira Mbak Sari pegawai ning nggonane rumah makan kono kuwi mang utawa warung X kuwi mang. Pegawene iki posture iki mirip, bajune juga mirip. Mirip dengan siapa? Mirip dengan mbah-mbah sing enek neng nggonane ngarepe Mbak Sari. Cuma 2 orang mbah-mbah sing dikira Mbak Sari pegawai warung kuwi mengan membalikkan badan. Enek sing siji iki kaya ngresiki meja, enek sing siji iki kaya nyapu-nyapu ngono kuwi mang. Mbak Sari kan dalam kondisi kaget melihat kondisi warung yang seperti itu. Loh, warungnya kok buka ternyata kok padang, enggak remang-remang dan kayak mbah-mbah kok mirip karo mbah sing nang ngarep kuwi iki. Mbak Sari sik mikir seperti itu, mbah iki mengi ngomong, "Monggo Mbak, monggo. Kula nami kula Warni. Niki warung kula. Niki leres warung sing jenengan padosi. Monggo pinarak, monggo lenggah mriko." Oh, mbah iki jenenge Mbah Warni dalam pikirannya Mbak Sari. Cuma Mbak Sari ini antara iya dan tidak, antara mau dan tidak untuk masuk lagi ke warung tersebut. Mergane nyapa? Mergane Mbak Sari wis nyawang enek 2 orang pegawai sing postur dan bajunya sama persis dengan Mbah Warni. Didelok teko mburi iki padha cah, posture padha, klambine padha. Tapi mergo Mbak Sari iki ya ewuh pekewuh gak penak. Arep mulih ketemu Mbah Warni dikongkon mlebu, ya wis lah. Mau gak mau mlebu sik ndelok kondisi warunge, ngajeni Mbah Warni kuwi mang. Lek memang gak memungkinkan, ya dalam arti gak memungkinkan ki kok Mbak Sari ki sik tetep merasa atine gak enak, takut utawa merinding. Mbak Sari bakal tetep ngajak bojone untuk pulang. Terus bojone ki mek ger meneng nyawangi Mbak Sari Mbah Warni kuwi mang. Mbah Warni memang kan akhirnya mlebu ning warunge. Kuwi ya sik ngomong, "Ayo monggo Mas, monggo pinarak," mergo ngliwati bojone Mbak Sari memang kan. Dan didelok Mbak Sari kaya mburi, Mbah Warni iki ya kaya mbah-mbah biasa. Walaupun hatinya takut tapi ndelok Mbah Warni kaya mbah-mbah biasa iki kan. Kene sing aneh ning mbah-mbah iki. Wis ngene wis mlebu sik wis nang jero warung iki mang. Lek aneh ya wis aku ngejak bojoku mulih. Pokoke ngono Mbak Sari iki dalam hatine. Bojone dicekel tangane jak mlebu, wis ayo mlebu. Delok ning jero sik. Bojone pun yo mantuk-mantuk tok mek guran. Mlebu ning jero lah Mbak Sari dan suaminya.
Begitu mlebu ning jero dideloki warung iki koyoke ya bersih, nggone ya enak, ya nyaman ngono kuwi kan. Cuma sing Mbak Sari gak iso mengalihkan adalah rasa takute, rasa merindinge kuwi mang begitu mlebu ning jero warung kuwi, begitu nyawang Mbah Warni kuwi walaupun ketok biasa Mbak Sari tetep merinding ning kono kuwi. Dan pegawai loro sing postur dan bajunya mirip banget karo Mbah Warni kuwi jarake lumayan jauh dari Mbak Sari. Jarake ya sekitar antara 10 meter 15 meteran lah dari Mbak Sari. Cuma mbah-mbah loro kuwi mang ora ketok wajahe sik membalikkan badan, dadi disawang Mbak Sari iki dari belakang sian. Sampai akhirnya Mbak Sari karo bojone kuwi menglungguh. Ya iso dibayang nih dengan rasa takut tentu saja Mbak Sari mbek bojone lungguh ndek kono ki mbek tolah-tolah ndeloki mengamati keadaan warung di sekitar situ. Sik dalam kondisi bingung, mbah-mbah kuwi moro maneh nyedeki Mbak Sari karo bojone. Kuwi ditekoni, "Badhe pesen apa, Mbak? Mas, monggo pesen apa?" Waduh iki gak penak dalam hatine Mbak Sari. Dan delalah Mbak Sari kok ya lali lek anake loro kuwi mangke sik turu ning nggonane mobil. Bener-bener Mbak Sari gak kepikiran. Akhirnya mergo gak enak Mbak Sari ngomong, "Oh anu mawon Mbah, pesen kopi kalih." "Kopi mawon kalih," Mbak Sari ngomong ngono kan. Akhirnya Mbah kuwi mek grumesem terus mlaku ngalih neh mara ning nggonane sebelah kanan mejane Mbak Sari. Dadi ning sebelah kanan mejane Mbak Sari kuwi enek koyo panggonan. Panggonan iki apa yo lek ngarani cah yo? Koyo tempat nggih menyajikan makanan pas sak dhewe pesen ning warung ngono ku lho. Mbahmu mara rono, mlaku rono dan iki keanehan selanjutnya. Pada waktu Mbah kuwi mlaku rono ngalih teko mejane Mbak Sari, dua orang sing tak omongne kuwi mung enek sing ngelapi meja, enek sing nyapu-nyapu. Kuwi kan Mbak Sari akhirnya kan lambat laun mengalihkan pandangan delok pegawene sing loro kuwi mang to. Mergo dalam pikirane Mbak Sari iki pegawene loro iki kok bajune iki kok ya mirip, posture mirip, rambutnya mirip karo Mbah Warni. Mbak Sari pada waktu melihat dua orang pegawai itu mung ya Allah, pegawai loro kuwi mang bareng noleh neng arahe Mbak Sari dengan wajah yang sama persis dengan wajah Mbah Warni. Astagfirullahaladzim, pada waktu itu Mbak Sari wis bener, ya Allah astagfirullah, iki jelas duduk menungso kok iso koyo ngene iki, pelek ketiplek ngene iki. Kenapa Mbak Sari punya pemikiran seperti itu? Karena dari serangkaian kejadian di awal masuk wis mulai mengerikan neng kono kuwi kok yo enek kejadian mengerikan yang seperti itu. Mereka bertiga wajahnya sama, postur bajune juga sama, dan keanehannya tidak berhenti sampai di sini. Tak lanjutnya di video selanjutnya, di video terakhir dari Mbak Sari. Jadi ceritaku tak terus nih maneh saya. Kan Mbak Sari dan suaminya kan wis enek nang jero warung kono kuwi mang. Terus Mbak Sari kan ya wis ditawari karo Mbah Warni arep pesen apa. Mbak Sari dan suaminya itu pesen 2 kopi. Ya karena Mbak Sari pun wis merasa rada janggal ning jero warung iki mangkan. Dan ning kono kuwi Mbak Sari yo tetep penasaran karo 2 orang sing dikira pegaweane warung kono kuwi mang. Penasarane Mbak Sari iki mergo 2 orang pegawene kuwi iki bajune, posture kuwi mirip karo Mbah Warni. Tapi posisi mereka masih membelakangi Mbak Sari. Sampai pada akhirnya pas Mbak Sari lungguh noleh ndelok kondisi warung ning kono kuwi mang. Mbak Sari iki ndelok lek 2 orang kuwi wong membalikkan badan, dadi kan ketok wajahe malian. Wajahe kuwi padha persis karo wajahe Mbah Warni. Ya Allah. Begitu Mbak Sari roh wajah wong loro kuwi mang padha persis karo wajah Mbah Warni. Mbak Sari iki wis mbaten iki bener duduk menungso, iki jelas duduk menungso iki. Akhirnya Mbak Sari pun ngomong ning bojone dalam kondisi yang masih ketakutan. Mbak Sari ngomong ning bojone, "Ya, ayo ngalih teko kene, wis ngalih teko kene. Deloken wong loro kae lho. Sing wajah iki mirip persis padha karo Mbah Warni." Bojone pun saurunge ndelok, bojone iki sik nyawang Mbak Sari terus ngomong, "Wong loro ndi sing sampean maksud? Kae lho wong loro sing resik-resik sing dikira dhewe mangkae iki pegawene kene. Mosok to wajahe, bajune, posture padha persis karo Mbah Warni. Lek menurutku kae jelas duduk menungso."
Ayo wis, ayo mlayu teko kene, mlayu teko kene. Begitu Mbak Sari karo bojone kuwi mangadeg arep mlayu teko kono, kuwi Mbah Warni iki kok kadohan kuwi ngomong ning Mbak Sari. Kan Mbah Warni kan posisine enek ning gonane tempat nggawe kopi kuwi mang to. Roh Mbak Sari karo bojone ngadeg arep mlayu, Mbah Warni iki ngomong ning Mbak Sari. "Lho, Nduk, arep nang ndi? Iki lho kopine sik tak gawekne, sik urung dadi." Terus diikuti dengan suara tertawa yang sangat-sangat mengerikan. Aduh, gaplek merinding aku. Ya Allah, ngerti kaya ngono kuwi Mbak Sari tambah merinding, tambah keweden. Bojone pun yo bingung disawang Mbak Sari kan wajahe bojone ketok lek bingung keweden ngono kuwi kan. Langsung lah bojone iki mung ditarik digawa mlayu mbek Mbak Sari. Gawa mlayu metu teko warung kuwi, mara ning mobile ternyata ning jero mobil Mbak Sari roh anak pertamane iki wis tangi. Kan mobile kacane gak begitu peteng. Dadi ketok lah bayangane anake kaya gedor-gedor kaca mobil karo berusaha buka pintu mobil gak iso. Mlayu Mbak Sari karo bojone, mobil Mbak Sari kan enek remote dibuka kuncine ngono kan. Buka kuncine mbek bojone terus Mbak Sari kuwi mlayu ning mobil, roh anake pertama emang kan ketok panik ngono kan. Anake pertama marep metu ke mobil, lawange kena dibuka, bocah emang diomongi, aja metu, ayo mlebu." Mbak Sari lungguh ning ngarep mbek bojone, langsung mobil emang di starter digawa ngalih teko kono. Begitu mobil mengalih teko kono, Mbak Sari kan sik noleh ning mburi karepe iki ndelok kondisi warung kuwi mang. Dan ternyata sing didelok Mbak Sari, warung kuwi mang wis gak enek, sing enek hanya pepohonan bambu dan enek 3 pocong sing berdiri ning gonane ngarepe pepohonan bambu ngono kuwi mang. Ya Allah, Mbak Sari kok iso keblasuk ning jero koyo ngono kuwi mang. Tidak berhenti di situ, ternyata anak Mbak Sari ki yo cerita ning Mbak Sari. "Bu, Ibu, aku wedi, Bu, ayo ngalih. Iya, Nduk, iya ngalih teko kene. Lek anak keduane Mbak Sari ki sik tetep turu ning jero mobil ya. Anak pertamane Mbak Sari ki wis keweden ya kan. Berangkatlah mereka untuk pergi dari situ. Terus Mbak Sari ngomong, "Wis Nduk, gak usah wedi, gak apa-apa. Bapak mbek Ibu wis nek jero mobil, ayah mbek Ibu wis nek jero mobil, wis gak usah wedi." Kamu ngerti cah sing diomongne anake Mbak Sari sing pertama iki mau ngopo ya? Sing diomong nih, "Bu, aku mengi jane wis tangi ket nek mang pas Ibu karo ayah ki metu ke mobil. Cuma Ibu karo ayah ki tak celuki kok gak krungu, kok meneng ae, gak gelem balik." Jadi kaca mobil kan dibuka saithik to cah. Pada waktu ninggalnya anak Mbak Sari ning jero mobil lek ditutup kacane rapet kan yo gak mungkin. Kaca mobil dibuka saithik, anak Mbak Sari sing pertama kuwi mang iki wis celuk-celuk Mbak Sari, "Mbak, Ibu, ayah, aku kok gak dijak medun." Mbak Sari karo bojone kan gak krungu, akhirnya panggah mlaku terus nek ngarep mlebu warung kono kuwi mang. Anak iki berusaha untuk menghubungi lewat telepon. Dadi anak iki memang duwe HP dhewe. Anake di HP dhewe ditelepon mbek anake Mbak Sari memang, tapi ternyata gak nyambung. Dan pada waktu anake telepon Mbak Sari karo bojone, anake Mbak Sari kuwi mang ngerti komburine Mbak Sari ki enek pocong loro sing ngetutne Mbak Sari mbek bojone mlebu. Piyuh bocah 12 tahun ya Allah, ndelok kondisi kaya ngono kuwi. Dadi ceritane anake Mbak Sari iki pocong loro kuwi meng mlaku ki kaya loncat-loncat dan suarane iki krasa getarane sampai teko mobil. Anake Mbak Sari sing nang jero mobil krasa getarane pocong ngono kuwi mang. Jeleng. Suarane sampai mobil iki bergetar. Anake Mbak Sari sing umur 12 tahun pada waktu itu kan yo bener-bener ketakutan toh. Dia di mobil karo adik yo sik cilik. Terus eruh bapak ibu ini mlaku komburine iki ditutne pocong. Dadi dhek bener-bener bingung ning jero mobil kuwi mang. Mbak Sari pun nakoni terus piye Nduk sampean mbek adik gak apa-apa to tapi iya Bu aku gak apa-apa tapi aku mung ibu karo ayah iki ning mburi ditutne pocong dadi aku yo takut. Ditelepon ibu mbek ayah yo gak iso yo an. Ero kejadian kaya ngono kuwi mung anake Mbak Sari iki ning mobil iki mek gur lungguh karo ndonga ya Allah iki piye bapak ibuku piye iki kok gak kena ditelepon bapak ayahku mbek ibuku piye gak kena ditelepon iki terusan berusaha buka mobil gak kena.
Jadi ceritanya anak Mbak Sari kunci mobil dibuka pangga gak kena panggan. Singkat cerita Mbak Sari mbek keluargane wis ngalih teko kono ning nggonane perempatan kemangan, dari perempatan kedua belok kanan. Pas ning perempatan kono kuwi mang Mbak Sari ketemu karo beberapa orang. Kurang lebih enek 6 orang laki-laki, ya enek bapak-bapak, ya enek anak muda yaan. Mbak Sari roh ning kono kuwi mang Mbak Sari dicegat. Dadi wong 6 kuwi ngadeg nang tengah dalan kaya dipalang ngono. Mbak Sari mbek bojone ya keweden, waduh iki aku salah opo kok dicegat ning kene, wis ning mburi ditemoni pocong, iki arep mulih kok malah dicegat karo wong-wong iki, aduh iki diapa-apane piye terusan. Jadi ternyata wong enem sing ngadeg ning kono kuwi mangke arepe ngomongi Mbak Sari karo bojone, arep nekoni apik-apik jane. Tibakno ning nggonane sebelah perempatan kuwi mengki enek kaya kali cilik, enek cah loro iki mancing ning kono, pemuda kono iki mancing ning kono, roh mobile Mbak Sari minggo rono. Pemuda loro kuwi mung curiga, kuwi sapa nyapa kok minggo rono. Akhirnya ngetelepon beberapa orang teman-temannya ditelepon moro rono lah, kanca-kancane kuwi mung enek sing nggawa bapake, enek sing nggawa Pak Deni. Ditakoni terusan, "Mbak, Mas sampean nyapa moro rono goleki sapa?" Lega lah bojone Mbak Sari mbek Mbak Sari. Wah, ternyata mek kur ditakoni. Ceritane kabeh dari awal, terus Mbak Sari mbek bojone meng dikon medun ke mobil, ditakoni apik-apik, "Enek apa Mbak, enek apa Mas? Kok moro rono?" Ceritane kabeh kan. Dan ternyata apa yang kalian tahu, pas Mbak Sari mbek bojone noleh ning mburi bar perempatan kedua belok kanan, yang dilihat itu adalah sawah dan perkebunan. Ternyata yang didelok kuwi mang adalah makam. Dan sebelah makam itulah pohon bambu itu berdiri. Mari ngerti kejadian kuwi Mbak Sari cerita, Mbak Sari iki diomong karo warga, "Oh nek warung sing sampean goleki panggone ora ning kene Mbak, tapi ning sebelah kono. Gang sing sampean minggu iki salah gange, sing sebelah maju maneh setelah gang iki mang." Salah Mbak. Singkat cerita, akhirnya mereka pun melanjutkan perjalanan dan berterima kasih dengan warga. Pulanglah Mbak Sari ke kota C dan meneruskan kegiatan di kota C hingga akhirnya kembali ke kota A. Mungkin ceritanya Mbak Sari teko semene. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah mendengarkan. Enek kurang luwih ceritaku komen aja. Apa yang perlu tak perbaiki, apa yang perlu tak update dan upgrade, jenengan kabeh komeno. Terima kasih. Ketemu di cerita selanjutnya. Januar Dwi undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.